Mulane engke tak gawakne utoan kok nek kleru. Tak unggahno nang motor mabur. Lunyu tenan nek rumput Jepang iki. Anak godhonge menak. Kesok godhong piye? Jeblok rasane gak iso. Jeblok kenane. Lah salah ngali ngisor anu kurang dawa goblok. Kali papat engko digoyong neh. Aku bantu dhewe nggo godhong iki. Kok nak arep bisa tekan dhuwur pare. Lha nggih. Hei. Besok nang dhuwure anu ngono, gak nemen-nemen. Keketok ya ora apa-apa anune. Jane rapi awi yo gak patek masalah kok. Ketok karo anu iso ngekrek. Karo gantol ngono ngaret. Kamene yo sak paku, terus kaya dot to. Tak wene iki lho. Ora anu. Apa ora ulet mesti. Wah, campur. Ya. Ini waktu kene. Ya weh, waktu legowo ngulon menak leh muna langka. Itu ini ya. Ya, ngulone kae legowo, aneng legowane no kok. Ning alur gak apa? Alor. Nah, anu. Kan mlaku ngupat lho ben menak. Wes.